Desa Gondang, desa di Kecamatan Limbangan, Kabupaten Kendal ini memberiku banyak kenangan. Pesona alamnya, adat istiadat masyarakatnya, serta budayanya. Sungguh membuatku terpesona. Ingin secepatnya berkunjung lagi ke sana. Menari bersama, bersukaria bersama. Awit zaman alite kula niku kan pun sering nguri-uri kabudayaan Jawa niku wau. Nggih, dadi seni tradisional niku pancen kersanipun mlampah sampai turun-temurun anak cucu. Kersanipun boten punah, nggih, boten sirna ngoten niku. Niku nek masalah latihan kok waktu kan bocah-bocah kayak latihan niku kudune kudu telaten bener-bener ke mlakune gerakane ngene nganggo pedang kudu sing jejeg tameng kudu sing jejeg kudu latihan kudu ditegese men bisane dadi gerakan iki iso kompak iki. Lah tamen iki alias damel nangkis menika ana enten mungsuh nyerang tangkis ngangge tamen iki. Niki alate pedang klewat babat niki. Trompet niki kanggene mengatur barisan, mengatur kahanan, gerakan kangge trompet niki. Bendhe niku selaras saking iramane. Bendhe setunggal kali 3 sekawan plus jidur. Nek ora dilatih ngono ya saka sithik suwe-suwe kan ya iso dadi. Tapi wong tuwa kudu sabar narima, kudu telaten ngomong bocah-bocah. Misale kok wong tuwa ngeleren kan ana genare sing peneruse, do latihan mau bareng-bareng. Ya suwe-suwe kan iso kaya wong tuwa sing biyen-biyen sing wis ora ana. Yektosipun menawi kesenian prajuritan niki wau sanes prajuritan soreng. Merge mirip soreng tapi yektosipun nggih punika prajuritan saking sejarahipun prajuritipun Pangeran Diponegoro. Ngoten. Dados nek soreng menika kan saking prajuritipun Arya Penangsang. Dadi bedanipun mekaten. Saking sejarahipun prajuritipun Diponegoro ingkang nalika melawan penjajah merebut kemerdekaan kala wau nggih punika bersatu kalian prajurit sedayanipun ingkang wonten ngajeng ngangge trompet tanduk kerbau utawi mahesa niku naminipun Sang Manggalayuda. Nomor kalihipun nggih punika wonten prajurit kalih ingkang sering nitih kuda utawi jaran naminipun Wiropati utawi Senopati menggahipun wonten ing medan laga. Lajeng wonten prajurit kanan prajurit kiri nggih punika prajurit jajar ingkang kathah cacahipun. Lajeng ingkang terakhir nggih punika wonten prajurit kalih ingkang wonten wingking kiyambak punika nggih punika naminipun pekatik utawi pepatah saking basa Jawa niku abdi kinasih. Para muda teng mriki kadang-kadang taruna ingkang sami semangat nggih punika nglestarekaken seni tradisional prajuritan iki wau lan ugi nggih punika puncaraning kampung desa niku mangke minggahipun wonten negari kita Indonesia saged sae sauncayanipun. Semoga pandemi segera berlalu sehingga aku bisa berkunjung lagi tanpa ragu.